Gua iya nah bingung ya. Tenanan ning paling aku wis dikai dandan. Ora aku pesen pintu kan teko urung. Ngendi to jan? Mangus, rengas. Mangko aku rengas. Rengas. Anu to Pasar Ponton, tikungan to. Pasar Ponton mlebu nyang Kran Tengah sak sedurunge. Lha iku tikungane to. Heeh, sak bare. Ngene. Lah niki jalan ngene to. Iki kene iki. Kene iki jalan rene. Jalannya Kran Tengah. Nah, bisa tak parani. Kapan? Lah aku tak anu. Kapan iki? Rono. Oh, kandang. Iki nek napa jam iki ya. Apa? Ponton. Ceritane ngerti mujo. Lah iya. Ya, sempat kok. Nek kalau aku ikut kan. Pesanan itu bilang